kan mulai jarang-jarang ditemui ya. Kalau saat ketemu biar sebulan 2 bulan sekali gitu mesti tadabur saya tentang kehidupan saya yang disanggani sampai yang. Jadi yang ini hanya peta yang membenarkan atau menyalahkan toh. Iki bener le. Iki kurang tepat kowe sing koyo ngene iki kudune ngene. Nek nang alam kene kowe kudu ngene. Kita alam kuwi kowe mlaku apa mandeg. Wis awakmu ngono seneni. Ojo dikulinakno. Ana apa ya engko kowe ngerti dhewe. Nah saiki iso tadabur. Gak perlu kok nang Jakarta budal rono. Nang kene nek ora ana perlune ngopo kowe. Nang HP-mu wae kowe iso ndelok YouTube. Lah apa kowe? Ya saiki ngono iso ditadabur dulu kan bingung. Kowe dijak ngono kuwi kowe sak awakmu melu kok. Awakmu sik nunggu sila. Sok meneh gak usah. Iki konteks memadukan rasa dengan sang guru. Nah, itu nek sering ya napa? Weh. Ngrusak alam kuwi kok. Lah maksudnya asem ngerti dhewe ngono kuwi mestine. Terus gitu. Selalu dikongkon jawaban iku kok ngerti dhewe. Ning ra oleh ngono kuwi. Jenenge nyenara wedi kuwi. Nah menungso iku nak sik dikukep kurungane dhewe nang kurungan rasa budal ngono-ngono iku urusane alam batin. Rasa doirmu melu-melu. Lah kok anggur alam. Ya lambo, ya saiki paham, Pak. Urusan kon ngerti alam gaib katanya yang itu ora perlu kuwi nggawa jasadmu karena dudu urusane jasadmu yo cukup muka safamu wae sing rono latifamu rasa kowe perlu nggawa ndara tutup. Engko bergunane nang alam gaib ora nang menungso, Pak. Padahal menungso uripe dikongkon berguna sik karo kene menungso sing akeh sing ora sadar kok kowe malah nyadarke barang sing wis sadar. Sane pani meneng. Nek siar iku nang nggon sing elek ngono. Angkatan dhek dadi derajat sing apik. Lah opo kon siar dudu urusanmu nang masjid. Kaya Yai Segoro wae nang kono wis do eling pangeran kabeh karek nambahi urusan ustad kono. Kowe kono jukuken wong sing elek iku unggahke. Titipke nang masjid ngono. Nah, piye maksudnya yang ya sembuh ngono budal. Wala maksiat terus ngono ki ya ngono. Barane kon wedi maksiat ngono ta. Yo nggih wong kene iki dikongkon menghindari sing ngono-ngono malah dicemplungi ya napa sih ya. Emas iku nak dicampur pasir ngetokno emas le tinggal ngalih. Syariat gak berlaku kon wis dadi emas. Dicampur karo pasir campur kaya apa sih tetep ketok emas. Wis aku alik syariat. Syariat kongkon menghindari kuwi kongkon mleboni ya. Nek kowe emas tenanan ora sembuh. Jadi ya itu tadi kalau sama beliau itu selalu sanggahan kita kalah. Meskipun kita punya dalil, sanggahan kita kalah. Jadi syariat iki kalah karo hakikat iki mah. Kulinane bersyariat, tata kramane sing apik semenjak puncak kita sudah masuk. Setiap kita punya dalil, 5 dalil kita jejerkan, kalah dengan satu sanggahan. Itu orang-orang usul. Kalah dengan satu sanggahan.
siar ngono-ngono iku. Urip tenanan. Larang regane iku nang kuwi. Gak kabeh kembang iku iso urip nang tengah-tengah comberan kecuali teratai. Dadekno teratai. Mahal, larang regane kembang. Dia bisa hidup meskipun tak tersentuh dengan air comberan sekalipun, biarpun dia berada di tengah-tengah comberan. Wah, kalah terus. Jadi makanya kalau orang usul, saya kan sudah bisa mengatakan dalil apapun yang kau kumpulkan membentuk suatu wujud manusia yang sempurna, kalah dengan orang, karena dia tidak butuh dalil dan bukti, dirinya sudah bukti daripada semua ayat. Kalau tingkat tinggi itu tidak menjamin kesempurnaan manusia. Kowe wis iso nembus salam kono, kowe wis iso mertopo. Sak bagus-baguse umat iku hambane Allah iku sing berguna kanggo liyane. Kowe durung ono gunane. Kuwi lah kowe sing itu berguna. Menan sakmono suwene sing tak lakoni ku sik guru ono gunane wong aku iso topo. Makane terus dikandani saapi-api menungso umat insanun kamil itu berguna kanggo liyane. Kowe rung berguna sih kan. Semakin cedak karo Gusti Allah kuwi kowe dadi batur. Makanya disebut maune kowe disebut umat dibaturi. Akhirnya dadi abdi hamba. Jenenge hamba iku batur. Babune Gusti Allah. Kanggo apa? Kanggo ngladeni tamu-tamune Gusti Allah sing sesuk arepe mampir kuwi. Ya umate Kanjeng Nabi. Aku iki wong sing kayak ono pitutur mergo awakmu wis berkaromah kalamu dibutuhke wong supaya wong iku gak kesesat nang dalan balekke langku nek wis kowe balekke urusane Gusti Allah arep imane dikuati apa ora ngono. Makane terus kula siar niku. Torekohmu yo ngono gunane. Syariatmu yo ngono gunane. Lho kula pun dados ngeten iki kok mboten-mboten gunane ya napa sih yang. Lihat kuwi mau, kuwi durung berguna. Dicetak awakmu iku mung didadekno kuwi. Teko partai iku dicetak dadi pejabat iku mung dikongkon mewakili rakyat iku. Ya. Dikongkon ngawula dadi babune rakyat iku. Lah nek kon gawe awakmu tok ngopo Gusti Allah rugi. Nek kowe nek kowe ngono terus ora bakal ditambahi ilmune iki. Mosok to yang lah ditenono aku nak ngomong. Yo temenan. Tapi begitu saya ngajarkan itu selalu ditambahi terus sama Allah itu. Kemampuan-kemampuan itu selalu ditambahi. Nek kowe kok ngono terus ora ngarep ditambahi karo. Ya wis dicukupno ngono karena Gusti Allah rugi.
Tapi Ton, Allah gak pernah keliru memilih hambanya. Ilmu. Mari dimblekno diunggahno melih. Dadi ben semangat kula. Nah, mari ngono dibisi. Oleh kowe ngecewakno sapa wae. Aja sithik Gusti Allah kok kecewakno. Karepe nitipno ilmu iku kowe entuk donya gedhe apa mampu ngentekno donya sing gedhe gak ngono kuwi. Paling tidak piye carane hartamu berguna. Wariske, wasiatke. Nek kowe duwe ilmu sing duwe dhuwur lan gedhe, terus piye ilmumu sing berguna ngono? Wah, niku. Makanya kalau kita itu menjadi landasan tidak berguna, berhenti ilmu kita. Ya ruwe ngono tok. Aku iku ya nang warung karo rokokan. Umpama ngono. Gak diwenehi level asa tajrid yo. Kaya awakmu ngene. Aku ora bakal kenal jenenge Anton murid. Mergo dikongkon berguna iku mulai kenal dapuranmu. Lho tak sampai dilolokno dapuranmu. Dapur wis ngerti. Umpama egois iso ngono duwe ilmu. Wes ora sudi aku kenal. Wis ngerti ya. Sebab mudhun iku ya dikongkon maris iku. Sopo sing hak sing iso nyekel padha karo anakmu oke. Sapa sing iso tanggung jawab nyekel donyaku. Mergo kono kowe pada zamane saiki kowe tok sing tak cekel iku mergo tak pilih wong-wong sing tak cekel. Wis, do jare ngono. Do ora? Nggih. Lho umpama wis aku dicukupno ngono kira-kira wegah aku ndelok dapuran. Nah, ibu terus dadekno kowe berguna. Saapik-apike umat iku sing berguna kanggo liyane. Jadi disinilah semangat untuk, karena semakin kita mendapatkan ilmu, semakin kita enjoy, Pak. Dan itu akan terjadi nang dirimu. Semakin kamu akan memperdalam, semakin kamu naik. Tapi begitu juga akan turun. Ilmu ditambah terus, hikmah sempit. Sepo, ya segini-gini kita kehidupan. Nggak ada seninya. Ternyata apa? Ya kita berguna ini, ternyata ketambahan ilmu ini dari yang kita berguna ini. Tadabure iku ngene, kita kaya, Pak. Beli makanan apa aja kita bisa. Umpama ono panganan McDonald, bistik, stick, hot plate, gudeg, wacel ngumpul kabeh apa entek tok bathok. Lebih berguna iku nak ayo mangan kabeh entek bareng ayo.
rasane kuwi sing dipangan yo mlebu, rasane iku enak nikmat. Iki kan karepe ora karena sugih yo. Panganan apa? Eling nak poso niku, Pak. Sajene katan. Mangan rong piringe kemlakaran sing liyane sapa sing mangan ae kuwi mau lho gak ono gunane. Akhirnya ilmune mambu mubadir iku nanti. Setitik anggere ngicipi rono ngicipi ini ngerti malah niku. Ayo mangan setitik anggere ngerti. Nah, tadabure yo ngerti dhewe iya ya kaya panganan iki mau. Ana kasane umpama ana wong sing ngumpul-ngumpul ndang kowe kabeh doran di duit, isone mung tuku pecel umpama situ. Ndang kowe pangananmu iku pepak. Kok tegel kok niku mangan dhewe umpama. Ilmu iki yo ngono kaya panganan. Nek awakmu koyo ora duwe isi nek wong berilmu iku. Kok duwe dhuwit mangan yo sing liyane ana sing ra mangan, ana sing mangan mung pecel setitik, segone separo karena ra duwe dhuwit. Ya kowe manganmu pepak ngono kok. Apa bedane wong iman karo wong dolim? Beda tipis iki. Wong pelit bakil donya sik akeh. Nek bakil ilmu ya mau awakmu tok. Wong ilmu ae pelit. Lho bukane pelit koyoke gurung tutup ya. Kon tutupno iku ora ono, samudra iku nak dilek iku kabeh. Ditambahi samudra meneh iku nek iso sap. Iku menungso. Sisi donya. Sisi ilmu ya semakin kedukuran kowe ora tau mudeng terus apa sing tok ajarke. Kowe ndelok wong iku tambah goblok tambah cilik, bener Pak. Nah, aku nak diajar ngono iki nak mudeng ya, mudeng gak mudeng iku dudu urusanmu to. Iman gak iman iku dudu urusanmu. Urusanmu menyampe no. Soal iman gak iku urusane Gusti. Ora usah gopoh. Fitrahmu lakono. Mudeng gak mudeng. Iman gak iman iku dudu urusanmu. Urusanmu sampai no walaupun satu ayat. Soal iman gak iku dudu urusanmu, urusane Gusti. Allah sing ngeki pituduh. Nah, jadi penguat iki penguat. Jadi cobaan itu nggih sami kula kalian jenengan itu sami. Pertama yang dihampiri dilema, yang kedua waktu anjene Bathara Karang. Bathara Kala itu dua anak Bathara Karang wis gak karo-karo. Ruang dan waktu, kebutuhan, tanggung jawab, karena akan ada tanggung jawab yang di atasnya. Kadang-kadang kita kayak melepas dari tanggung jawab dan kewajiban itu pasti, Pak. Kalau dilema itu sedang melanda, hampir pasti kita itu kebingungan nasihat itu apakah benar atau tidak, karena sama-sama benar. Seperti saya dulu, Pak D saya, Budi saya, nyidang saya. Ini kok nggak bingungnya bapakmu, ibumu toh nong. Kok apa niku golek ilmu sing bener ya to, Pak D saya. Nek nyusahno wong tuwa iku gak bakal ridho lho. Bingung dilema. Bener gak? Tapi saya ada tuntutan ke sana harus bagaimana itu? Teruji saya. Gembur
mursidan saya tinggal selangkah. Ono nasihat seorang waliullah. Apakah ini dajjal ataukah waliullah? Hampir sama ini. Takdir sing datang. Waline wong tuaku lho, carane ono waline wong tuaku sing mungkin aku gak iso. Jenenge wong tuaku kan kongkonan masih. Nah, dengar Pak Dejo itu almarhum itu ya, itu kan saya paling nurut sama Pak Dejo. Loh, tuturannya masuk akal betul. Kok ilmu sing tak lakoni kuwi apik to. Masih mami iku yang meninggal. Akhirnya ya melu aku, akhirnya meninggal. Apik. Penting nak kowe gawe susah wong tua iku gak rido lho, bingung gak nih. Lanjut guys. Aku gak ngomong iku dajjal lho, Pak. Iku ranah ujianku. Lanjut. Bagaimana saya harus melanjutkan ya Allah? Beri petunjuk. Aku dosa sampai gawe bingung bapak ibu. Sementara aku kurang selangkah. Nah kita terus ke, wis jelas perkataan baik itu datangnya dari Allah. Ma'asubaka indawa minallah. Kalau itu kebaikan itu teko aku. Wa ma'asubaka indawa minallah. Kalau keburukan dari manusianya sendiri. Loh. Sampai durung ketemu hal yang sedemikian indah, Pak. Pak Dejo itu dia main nalar, bukan main ilmu, tapi mengalahkan semua ilmu. Dia bukan seorang wali, masih ibuku, ibadahnya biasa-biasa saja, tetapi mampu menggoyangkan tasawufku. Umpama sing tak lakoni ku ilmumu apik. Nah, tapi nak kowe nyusahno wong tuamu nggo apa? Kari yo. Bener boten? Bener. Hal ini saya mecanone bagaimana ini kurang selangkah. Kadapun nang eyang iso ngalahno tuturan itu. Tanpa nganu wong tuwa. Ton kowe nglangi. Biyen kowe saat golek ilmu ngono kuwi ngaji, sapa sing ngongkon? Papi mami. Awit wiwitane sapa sing ngongkon? Papi mami. Ridone Allah iku mergo papi mamimu wis ngiri. Nggo unen-unen iki metu teko pakdemu. Bukan berarti kowe ingkar karo Pak. Tapi mamimu mau ora betah kowe saat renang kuwi nggo kuat apa ora. Sedangkan kowe mung sak meter wae tutup yo kok tok ndekno tenggelam tenan. Lanjutke papi mamimu bakal ngerti. Amung karena kowe kelelahan kuwi mau hingga ono sing nuturi sakno Bapak itu. Niat pertama sing didelok Gusti Allah. Tapak kuwi. Itulah dajjal iku matahno tengah embong iki lho. Kadang riyen kula niki dikengken ngaji napa ya ngaji ya kono golek anu ben ora kaya arek nom-noman kene dalan iku lho kono kan mami wis kowe ngaji aja kena minuman ngono-ngono ya. Ya wis nek poso apa rido mi aku seneng nek kowe ngaji nang Abah Marsikan jabane niku. Kok aku rekotan ngono ya ngono suwi-suwi kan terus ilmune dhuwur sampai lali omah sampai iku bagian dari ridho pertama. Hasil nuturi kan durung ngeruh persaksian atas ridho pertama ini.
Hati-hati dengan Dajjal, Pak. Dajjal itu sang keadaan yang melihat ibu. Sedangkan aku semakin jeru, semakin sulit bercerita dengan ibu, karena ibu mengalami nek ngaji kuwi ndak maca Quran dimaknai itu tok. Ndak ada yang lain, tasawufe ndak ada. Paling-paling mentoko dadi ustad, yuk ngajar ngaji, buka Quran, rampung. Ngertine orang tua gitu. Sedangkan kita dinaikkan sama Allah. Nah, orang-orang inilah lempar jumroh itu tadi. Iki kena jumroh akobah yang paling tinggi dengan tuturan podo. Tuturannya seorang wali dengan tuturannya seorang dajjal. Saya tidak mengatakan Pak Deku dajjal. Pada saat itu melihat keadaan, ini ilmu bijak. Kalai karo sopo iki lho, kalai saya hampir memberhentikan itu, Kak. Ternyata dengan seorang yang ngusul, saya ngomong, aku digawe ngene jajal. Yang pendapatnya piye? Nek kowe renang, wis dipengestoni selagi nyemplung nih. Nek kowe dindekno mengatasi wis nyerau wae. Ibumu ki nangisi kowe ndak megap-megap. Aku nyerah iki guru nang ngene finish krenggelam kok. Sing didelok ibumu iku wis diridhoi nang kono. Asline ibumu iki ra ngomong ngono atine kuwi. Ibumu kuwi. Muga anake iki tutup. Iku ucapane duduk ucapan ibumu lho. Ya ucapannya Pak D. Tak takoni apa ibumu dhewe sing ngucap. Memang Pak D-mu iku kan mesake ndelok adike. Nang anak iki sampun iki piye to mergo ora cocok. Ora terus ora ngridhoi kowe. Dadi sang pelatih iku nyeprit, ayo aja mlepem kowe. Terus ayo nang finish kowe tenggelam lho nang kene mung kacek sak langkah wae. Ha ibuku nangis aja didelok nangis ayo terus. Nek finish. Aku ki bengok-bengok pelatihmu lho, nggawa sempritan. Dulu dilema itu panas sampean gak iso berpikir antara niat awal dengan orang yang niatnya orang lain yang bukan dari niatmu gue benturan. Disitulah gagal. Wong niate kowe mbiyen dipengeston ibumu ben kowe dadi jenderal nih. Ibumu mbiyen ngono ya. Sing adikku sing disepatani anak loro. Sing situ adikku dadi marskal muda, aku saiki dadi jenderale ulama mursid sing baiat lho. Imamiku itu. Itu. Makanya dilema itu terjadi, lempar jumroh ustok akobah. Bahkan orang sing dari kalangan keluarga sing tuturane tak ugemi yo Pak Deku. Goyang Gusti. Iya. Ilmumu sehebat apa? Nah, ilmumu bener dong. Nek kowe gawe tangise ibumu, bapakmu kuwi ya tak kandhani sadar yo kowe to. Tuturane Dajjal iku. Buru Pak Deku Dajjal, Pak Deku wong apik. Kebetulan iku Dajjal arepe matano aku teko lisane Pak Deku. Ora ono gunane lur. Gak diridho ya Allah. Cara aku renang ngono wis pelan iki. Wis arepe nyerah teko keadaan. Dan itu terjadi nang sampeyan iki. Munggo kurang sak langkah kon kenek Dajjal iki bahaya. Keadaan ini tadi.
Allah iki nak gagal kadang-kadang nang ngarep bumi ngene wis. Hati-hati, Allah sang pembolak-balik batu. Saat iku Gus kena Allah sang pembolak-balik tegak. Maka tetep Gus iki tabayun dan tadaburi karo pelatih iki tadi yang memimpin. Baru Gus iso mecah-mecahno. Nek kowe ora ngalami kaya Pak Demu, iku niate Pak Demu. Nek Pak Demu nglakoni ngendhekno karena memang apa sing diagumi kuwi. Bagaimana nek wong lagi renang wis arepe tutuk panggonan kowe ngendheke, ora gagal tok ning kowe. Cilaka nang niku. Ati paham. Nah, itu. Sik bingung Gus iki. Bener. Iki dilema saya, Pak. Kebingungan Gus gak melangkah-melangkah bener. Uang itu nak wis tutup panggonan baru ngerti hikmah. Yo umpama hal seperti itu awakmu ngendhekno lan awakmu neruske. Katakan Pak Demu iku bener. Terus kowe sik koyo ngono, semua penentu kehidupan iku Allah. Kabeh-kabeh ku nek sadar teko kauripan iku mung afaale Gusti Allah. Mung kowe dikongkon milih tok antara iki yo apik, iki yo apik. Nek kowe ngikuti apa guru kene sing apik, nek kowe ngikuti Pak D ya memang kono sing apik, sistem pengabdian. Sisi ilmu, mami papi juga harus mengorbankan anaknya koyo yuk dibisi ini. Sesuk aku sing dadi saksi atas bapak ibu. Apa nek dikongkon milih anake dadi lan kenal Gusti Allah karo wong apik kok karo anake ora sukses. Sak temene menungso kabeh milih sing sukses. Paham maksudku? Berarti kudu lanjut. Oh, berarti ikilah pengecualian manusia akan berubah segalanya itu. Nek bapak ibumu secara naluriah itu dikandani, pilih dua anak sukses kenal Gusti Allah, apa gagal? Jujur, bapak ibumu mesti milih terus mung gue apa sih yang dadi saksi ngatasi bapak ibumu lan akhirat. Gue ra iso dituntut karena keadaan sing seperti itu. Gue mung diadapno kalam. Semakin dhuwur sing disebut salah bener iku duduk suatu perbuatan sing melenceng padha luruse. Semakin dhuwur ilmumu kang disebut kowe salah apa bener duduk suatu perbuatan sing melenceng, duduk kriminal meneh, tetapi sesuatu kebaikan semua. Ning kowe salah milih. Jadi nek wong iku bener tingkat tinggi, malah kebloboke teko kebenaran juga ning salah ora bener milih. Makane wong bener ki mesti bener. Nek bener ki tetep bener. Nah itu kadang-kadang kita harus didampingi mursyid betulan, Pak. Makanya aja sampai nglakoni ngelmu tanpa guru. Gunanya apa? Ngelmu itu akan masuk dilema ini yang berbahaya, Pak. Karena ketika semua wali kena, semua nabi kena, sama dengan Yunus, Nabi Yunus.
semua kena. Yunus salah pilih, Pak. Untungnya saya dianggap kekasih Allah. Bagaimana Yunus nanggone kaum jadi itu tadi memberikan syiar bahwa suruh menyembah Allah. Dengan semangatnya Yunus, hinaan, cercaan, makian gak karu-karuan, ancaman mati gak karu-karuan, hingga pada saatnya kau akan dilaknat semua sama Allah sampai batasan waktu yang ditentukan seminggu. Sampai kaum itu lewat ngomong, mana Yunus lanat Allah belum datang-datang. Dilemane Nabi Yunus apa? Lah iya kaumku sampai bejate koyo ngene. Ya Allah. Padahal waktunya 7 hari, Pak. Hari keempat aja di ngono Nabi Yunus wis. Jikalau terbukti maka aku akan menyembah Tuhanmu. Jikalau tidak terbukti kau keluar dari sini. Maka kalau tidak keluar kau kubunuh. Mengambil batasan kehidupan yang baik dan buruk. Wis ngene iki gak ono sitok ae sing ngono. Sarasa dalam kusuk 3 hari kemudian tak akan mungkin terjadi semua orang itu seperti ini. Sedangkan matahari terik terang benderang. Wis. Percuma. Bokut Nabi Yunus nyelametke dhisik mumpung guru. Ceritane yang iki Nabi. Setelah itu apa yang terjadi? Sepeninggal Yunus sehari kemudian mendung pekat, hitam pekat menelan matahari. Wah, akhirnya salah satu kepala kaumnya itu ngomong, benar kata Yunus. Ayo kita segera bertobat. Ayo kita temui Yunus. Hanya Yunus yang bisa menghilangkan adab ini nanti. Ayo, Yunus digoleki enggak ono, langsung sujud semua orang kampung itu. Ya Allah, Tuhan ya Yunus, ampuni aku, sesungguhnya aku cari di mana, sedangkan kalau engkau badai ini akan turun dan kalau aku akan engkau musnahkan seperti kaum-kaum sebelumnya. Yunus wis minggat, Pak. Nah, sudah ditentukan kowe iki karo Gusti Allah arep ngene, dadak ana unen-unen iki mau. Dan logikamu kaya kaum-kaum sebelumnya biyen diadab Sodom Gomora kaya ngene apa meneh aku Yunus. Tak rasa wis ora mungkin. Nyengkre Yunus salah karena durung hari-hari. Durung tak perintahkan kon ngene iku karya. Jadi akhirnya dirasa menanggapi, ya kurang salahkah. Ya, yang terindah lagi, kowe sedang tidak menganiaya orang tuamu. Kecuali gawe tangis itu kowe menganiaya orang tuamu. Kowe tidak sedang menganiaya orang tuamu. Kalau afal itu dibuka tentang rahasianya, justru orang tuamu akan bersyukur karena hikmah itu datangnya setelah kejadian. Nah, ngaji hikmah ini. Nah, inilah dilema-dilema begitu pasti akan terjadi pada diri kita. Orang-orang yang lagek mungkin sak langkah ini terjadi. Sama halnya saya itu atlet bulu tangkis dulu sebagai landasan tadabur ya. Wis menang set pertama, kalah set kedua, rubber set akhirnya. Rubber set itu undang-undi wis. Wis rasa-rasane iki berkecamuk dalam pikiran. Napas entek. Musuh luweh enom. Semangat luntur, Pak.
Sing dipikir macem-macem, hadiah gak sepi. Wes dek nomene ana turnamen meneh sing luwih dhuwur meneh. Aku mesti kudu ngirit tenaga iki. Apa iki tak culno. Nah, kebetulan saat itu sing latih Yukimbi menang mental. Sing latih saya Yukimbi. Jam terbang dibutuhkan untuk setiap atlet ton. Kalah menang itu biasa. Paling tidak semangat untuk menang itu yang dibutuhkan. Kadang mental itu menjatuhkan power energi Yukimbi. Semangat kemenangan itu sudah ada di depan. Kau sudah berjuang untuk set pertama, set kedua. Dan ingat, dulu Yukimbi, musuh yang terberat bukan itu dong, dirimu sendiri. Semangat menang akhirnya. Musuh yang terberat bukan itu. Rankingnya dia jauh. Jangan dilihat kamu tua selisih 4 tahun dengan dia. Wah, semangat timbul, Pak. Menang tuh. Padahal ketinggalan 10 loh. Tinggalan 10. Dulu kan masih 15 kan game itu. Saya ketinggalan 10. 12-2 gak salah itu. Wah, semangat, getak-getak, Pak. Tapi nyemes ngono karo bengkok. Wah. Kono mentale rodok don, wal, wah semua ngilangi lelai juga. Wah. Nggak usah menyerang, anggere baliku mlebu, main strategi. Berarti wis gak nyerang, Gus. Mau nyerang iso balik, nyerang iso balik. Wis tak pinggirno balik, tak pinggirno. Musuh emosi gemes dhewe, salah langkah terus. Menang Gus kae. Nah itu. Iki katanya wong klangi ya ngono, wong olahraga ya gitu lah. Koyo yo ana sing didelok ngono. Wah, aku mampu. Begitu kita lari, Pak, tengah pertengahan jalan melet-melet, banyu entek, bingung. Nah, ini dilema orang-orang tiraket kaya awakmu barang ini tak lakoni, Gus, iku lebih berat. Tuturan sing apik-apik niku walah. Nyatane aku nak mbiyen ngikuti tuturan sing ngono kuwi keliru karena butuh ilmu niku mau. Bahwa niat pertama itu ya wis iki. Sesungguhnya dirimu sedang menjalankan niat pertama. Yang ngucap ini hanya menasehati. Isok tok lakoni, isok enggak. Terus ingat Don, nek wong tua dikongkon milih kuwi, pilih anake ngenal dalane Gusti Allah apa pilih tersesat? Kabeh wong tua mesti milih. Oh itu. Jadi jangan dilihat Gus iki mursyidnya, prosesnya dulu ya luar biasa. Menghancurkan masa depanku sendiri, koyok-koyok Jadi dulu kula sing teng bank, sing teng arsitek, kabeh sing dibantu aku. Kalah sugih kali kula mboten sombong kula. Lho, sing jarene piye masa depanmu nang ndi ton? Yo nun sewu iki tadabur nggih. Contoh mawon mboten sombong. Anak-anakku papat ae do duwe omah dhewe ya do duwe tanah, Pak. Ya duwe warisan. Hidup itu tidak bisa ditentukan sama dengan kamu menyelam ke dalam samudra selamat apa enggak iki ayo. Makanya eling-eling Betari Durga karo Bathara Kala. Ruang dan waktu hidup nggak bisa ditentukan. Nasib itu kau gerakkan sendiri untuk memenuhi takdirmu. Jangan kau kecil hati. Yang perlu diselamatkan itu adalah apa? Durung tutup waktune wae aku wis alhamdulillah iso kenal Gusti
Saya dulu begitu, Pak. Susah, gundah, campur baur. Setiap langkah itu pasti dilema. Dan ingat, yang menimbulkan dilema ya keadaan dan kejadian. Inilah mata Dajjal, selalu bermatakan satu di dunia tok, tanpa melihat mata batin yang bisa mengarah luas sampai ke ilmu ketuhanan itu. Itu Dajjal dibengkokno. Saksi hidup ya mami Dik Tika sampean takono. Dik Tika itu malah ngeri meneh kula nek karo Dik Tika. Mami sik ngomel, papi mung meneng. Dik Tika iku nek aku tidur mulai kulo nangisi. Nah, Dik Tika iku sampai saiki kan gak pernah gelut gue sampai Dik Tika. Selalu sayang iso mengerti apa Dik. Dulurku mung aak to, sapa engko iki. Ngono kok napa ngeres meneh Dik Tika iku. Dajjalwati. Orang terus tak sebut Dajjal, ndak jelek, mengarah dia sendiri nggak sadar kepinginnya kumpul. Manusiawi. Orang-orang yang diarahkan ke hal yang bukan ketuhanan tapi dibelokkan ke hal yang kebahagiaan yang semu itu. Papi mami kalah karo Dik Tika, nak tidur itu selalu ngelus-ngelus gegerku Dik Tika. Ojo nanti nang di po, nang kene ae kayak adikku sik sekolah. Manja iku Dik Tika iku. Kolokan lan. Apa Dik? Mami nangis terus, nang kene apa? Aku gak ono koncoe nang kene. Dulu adikku ada-ada. Ngaku itu nambah adikku sayang Pak dari dulu. Adik saya kalau sama saya nggak pernah gelut saya. Dari kecil sampai tua gini nggak tahu. Corone bengkrek-bengkrekan itu nggak tahu, saling bisa memahami. Makanya gue sisok cerita Dajjal itu lah. Lumayan untuk bikaminata bijana wa minata bidu. Wan fitnati makia, fitnai urip, wal mamati, fitnai mati, wa min syarri fitnati almasi. Mati itu suatu kenikmatan yang indah, jangan dianggap sesuatu. Mati itu ya seperti tidur yang kita dambakan kalau lelah kita hidup. Tapi kita ini masih kecil Pak. Kematian itu suatu momok, seperti anak kecil nek dikongkon turu awan iku nangis. Koyok-koyoke momok engko dikongkon turu wedi. Koyok ali sang kongkon turu wedi, gak mau. Tapi nek wis gerang, wis kowe sadar akan dirimu hidup, bahwa dirimu butuh istirahat. Kadang tidur iku kita dambakan sampai wong nek kerja kesel iku kapan turunnya awake dhewe malah ndambakan dewasa tenanan. Demikian kalau kita ketakutan dalam kematian, itu dikarenakan minimnya ilmu rasa. Ayo rasake. Nah, orang yang bijaksana tidak akan merasa sedih atas siapa yang hidup dan yang mati, selalu karena dia bisa menyimpulkan bahwa hidupku tidak akan pernah berakhir dan yang mengakhiri hanya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi jangan kita mendustai akan perjumpaan kita dengan Tuhan kita. Jangan pernah. Yang jelas bangunlah kematian ini dengan kebaikan. Maka fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan hingga pada akhirnya kita kelelahan dalam suatu kebaikan. Sama juga kalau kita setiap hari tidur berarti kita orang malas. Nah, jadikan landasan tidur itu kalau capek memang waktunya istirahat.
seharian digunakan hidup kita untuk kerja, kita tidurnya nikmat. Ini loh. Nah, tapi kalau kita tidak kerja, kita tidurnya itu orang malas, bukan disebut orang-orang yang sergap. Tapi saya masih kecil, dia beragama masih kecil, ketakutan dengan kematian, dengan tidur itu. Kayak Alisa itu nanti kongkong turu awan nangis Pak. Gak mau aku sama aku, wah, Rere yang ngono biar anakmu yang ngono Pak. Iya gak? Berarti nak wong urip mati wae wedi. Padahal kematian kaya tidur. Lho iku wae diwaca bolak-balik. Jadi ternyata mati itu indah. Halah kono terus-terusan ngene iki fastabikul khairat iku apik-apik. Kita matinya dalam keadaan baik, maka tentunya mati niku sesuai dengan apa yang sering dia lakukan. Nah, kalau kita biasanya tidur pulang kerja kecapean tidur mesti sering jalan. Apa meneh kerja bakti karo bojo, turu kowe. Nikmat banget. Ha pasti nek kudune ngono. Ya. Jadi bisa memilih kehidupan.